Alah yo nek anjene wong wis kepengin yo mbah kono ancen poso pengine mangan marik-marik. Yo wis ra-seran tan pokoke bojoku turu tak gelandang pokoke tak jak ning pasar yo ora pokoke dina iki kudu entuk babat yo ngene iku tekon-tekonanku koyo ngene iki. Lah ndelale kok teko pasar sih kumanan guys iki mang setengah kilo 35 langsung aku culik balik teko omah langsung tak godhog banyu molak-moalik sampe medhuk koyo ngene iki rupane. Ning godhog ngene iki sing medhuk yo ben gak nyeliliti untu. Lah iki tak sambi rajangi lombok ijo sing rada akeh yo. Lah terus tak wenehi lombok jembling, ana brambang merah, ana bawang putih. Lah terus tak wenehi tomat sing rada gedhi siji sing rupane ijo mondo-mondo abang koyo ngene. Godhong-godhongan laos aja sampe keri. Kompore disumet, wajane dimpake wenehi lenga klentik sak cukupe koyo ngene iki yo. Lah nek wis sekirane wis kemerengseng cemplungke kabeh iki sing rajangan mau. Orek plang-plung cemplungke tomate terakhir wae yo. Lah nek wis koyo ngene iki babate melu nyemplung. Bumbune mau masako, uyah, gula, moto, terus wene ladaku sak bungkus kabehno, wene banyu sak jrit, wene kecap wis ngono tok dadi pokoke mantep. Ini iki tak idam-idam ket poso pertama sampai entuk 12 dino iki lagi keturutan ceritane guys. Lah iki wis duadi. Aku rasane wis ra sabar pengin ndang tak duwa kok. Kira-kira iki cocoke mangane ning Sortalang karo dan-danan.